Bapak Ibu lan para kadang kinasih berkah dalam. Kados pundi kabar panjenengan ing dinten Minggu menika? Sehat nggih? Boten wonten ingkang terinfeksi COVID-19? Mugi-mugi kanthi kula panjenengan taat dumateng sedaya himbauan aturan protokol kesehatan wonten ing pundi papan wonten ing wekdal menapa kemawon, langkung-langkung yen kula panjenengan kedah srawung kalian tiyang sanes. Nah, mugi-mugi kanthi ketaatan menika kula panjenengan saged saling menjaga kesehatan bersama. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, wonten ing gesang kula panjenengan kadang kala awake dhewe kuwi ora wani omong ora utawa nolak kekarepan pepinginan dawuh utawa kersane tiyang sanes. Maneka warni alasan saged dados penyebab kenging menapa kula panjenengan kadang kala mboten wantun nolak utawi matur ora. Mila para leluhur jaman rumiyin paring pasemon dumateng kula panjenengan, nggih ning ora tau kepanggih. Nah menika kebiasaan ingkang kadang kala ugi kula panjenengan lampahi wonten ing gesang. Pokoke apa-apa nggih. Nggih Rama, nggih Pak, nggih Bu, nggih Mbah. Ning ya mung ngono tok. Sing dinggihi kuwi apa? Kadang kala ya ora mudeng. Sing dinggihi kuwi paham, ning ya kadang kala ora ditindakke. Awit menapa kadang kala kula panjenengan matur nggih utawi mboten wantun matur ora. Awit pekewuh mengko nek nolak, mengko nek omong ora ndak nglarani, ndak sing dijak omong utawa sing nyuwun kuwi terus gelo utawa malih sungkan mergo sing dawuh kuwi wong sing duwe pangkat, wong sing diurmati, wong sing dituwake. Kadang kala ugi awake dhewe rematur nggih padahal lo jane ya wegah, padahal ya ora setuju. Utawa uga sing ngenggi kuwi wis akeh wong arep bedani dhewe ya kadang kala ora wani. Liyane nggih ya terus melu nggih. Alasane apa, dasare apa kadang kala ora mudeng. Sing penting melu-melu liyane ben ketok guyub, ben ketok rukun. Lan maneka warni sebab utawi latar belakang kenging menapa kula panjenengan kadang kala nggih ning ora kepanggih. Ananging kautaman ingkang dipun tanem dening para luhur lumantar nggih ning ora kepanggih menika, kula panjenengan kaajak supados estu awake dhewe nek iya ya iya, nek ora ya ora, lan alesane cetha. Nah menika tanggung jawab. Wawasan Injil dinten menika nyariosaken Gusti Yesus ingkang paring pasemon bab putra kalih ingkang setunggal menika ngenggihi dawuhipun ingkang Rama. Nanging setunggale menika mboten. Apunthi ingkang langkung sae. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, dinten Minggu limrah ingkang kaping 26. Kapethik saking Injil Matius bab 26 ayat 28 ngantos dumugi 32. Nalika semono Gusti Yesus ngandika marang para pangareping imam lan pinituwaning bangsa, saka rumangsamu iki kepriye? Ana wong duwe anak loro sing pembarep diparani lan dikandhani. Tole dina iki menyanga kebon anggur nyambut gawe, wangsulane. Injih Pak, nanging ora mangkat. Adine nuli diparani lan dikandhani kaya sing pembarep, wangsulane.
Boten nanging ora let suwe rumangsa getun banjur mangkat. Saka rumangsamu, bocah loro mau endi sing nindakake karepe bapakne? Atur wangsulane wong-wong. Injih ingkang kantun. Pangandika dalem Gusti, aku kandha mengkene. Para juru mumpu beya lan wanita ala bakal ndisiki kowe mlebu ing kratoning Allah. Awit Yohanes rawuh ngambah dalan kasucian, nanging kowe ora ngandel. Balik para juru mumpu beya lan wong-wong ala malah padha ngandel. Dene kowe weruh iki mau ora banjur kedhuwung lan ora banjur ngandel. Mekaten Injil dalem Gusti. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, Gusti Yesus wawan pangandikan karo pengareping imam lan tinituaning bangsa. Dadi Gusti Yesus adep-adepan karo wong-wong ampuh, wong-wong sing duwe pengaruh gedhe tumraping wong akeh. Para pengarep apa meneh pengareping imam lan para pinituwa, para sesepuh sing dituwake, sing disepuhke ana ing komunitas, ana ing urip bebarengan. Kula panjenengan saged mbayangke tiang-tiang menika pengaruhe gedhe, termasuk ugi wonten ing pasamuan para pengarep lan para pinituwa menika mempengaruhi maju mundure pasamuan. Yen mlaku dhewe, yen mung sak karepe dhewe, ya mengko pasamuane kuwi dadi nyele dhewe. Ning nek para pengarep, para pinituwa kuwi bisa ngrembakake, ngembangake pasamuan selaras karo apa sing dadi kersane Gusti lumantar keuskupan, lumantar paroki. Nah, paroki utawi pasamuan kuwi le maju ya cepet. Nah, menika pengaruhipun. Mila yen Bapak Ibu wonten ing lingkungan-lingkungan, wonten ing wilayah, wonten ing paroki, menika dadi sesepuh, dadi pinituwa, dadi pengarep utawa pengurus. Nah, monggo sinau babakan manajemen pastoral lingkungan, manajemen pastoral wilayah, manajemen pastoral paroki ingkang diparingake dening keuskupan. Ampun ngantos le mengelola lingkungan wilayah paroki menika sakarepe dhewe utawa manut kebiasaan sing wis lumaku. Kebiasaan menika mboten tentu salah, nanging kedah dipadangi, dilarasake karo pedoman-pedoman, aturan-aturan manajemen ingkang dipun paringaken keuskupan wonten ing lampahing jaman. Nah, menika penting. Awit menapa wonten ing Keuskupan Agung Semarang mliginipun manajemen pastoral menika wonten tigang perkawis, Bapak Ibu. Injih menika tata kelola penggembalaan, tata kelola administrasi, lan tata kelola harta benda. Nah, sedaya menika wonten pedoman-pedomanipun, wonten aturan-aturanipun ingkang berlaku wonten ing Keuskupan Agung Semarang, wiwit ing lingkungan wilayah paroki. Mila yen awakipun piyambak, Bapak Ibu menika dados warganing pasamuan keuskupan, mbuh kuwi Keuskupan Agung Semarang, Keuskupan Agung Jakarta, Keuskupan Purwokerto, Keuskupan Malang, Surabaya, lan sanes-sanesipun. Nah, menika monggo sinau babakan kebijakan-kebijakan ing keuskupanipun piyambak-piyambak kangge ngelola lingkungan wilayah paroki. Menika yang sepisan, ingkang kaping kalih, Gusti Yesus ngajak para pinituwa lan pangareping imam supados nindakaken menapa ingkang dados kersa dalem Allah.
aja mung nggah-nggih kados lare pembarep ning ora nindakake. Mila Gusti Yesus tanda kutip nggih ngancam utawa paring penegasan dumateng pengareping imam lan para pinituaning bangsa bilih para juru mupu beya lan wanita Allah bakal disi kowe mlebu ing kratoning Allah. Dadi para juru mupu beya lan wong Allah sing dinilai elek, sing dinilai ora manut karo pinituwa lan pengareping imam, kuwi malah luwih suci, luwih apik tinimbang para pinituwa lan pengareping imam. Saengga disi mlebu ing kratoning Allah. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, Sabtu dalem menika ugi dados cermin kangge kula. Kula menika termasuk pengareping pasamuan, nggih. Dadi Rama kuwi ya pengareping pasamuan. Aja-aja kula le mlebu swarga keri tinimbang umah. Mila kanthi kula panjenengan taat setia dumateng dawuh-dawuh dalem Gusti lan ugi dawuh-dawuhing pasamuan, kula panjenengan ngambah margining kasucian saengga kepareng mlebet ing kratoning Allah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.